Seno nggih nembe bebucal iki. Bebucal wayang wucal. Piye to maksude kok bebucal wayang? Lah iki ringgit bebucal. Wacucal. Iya. Oh, keprok sirahmu modar kowe. Wong kok marahi mumpet suwe-suwe ta. Ya ampun nggih, ampun. Kok Nggih? wekayo dijak terus kaya ngene jarene can kudu ngejak sing edan ben laris. Oh iya. Ya lumayan rada setetik. Ngrumasani nek edan bocahe saiki. Iya. Biasane dieloni kae sing ngono kae lho. Ki mau tak kira ana ya Pak ora ono. Sapa? Kae sing senengane mjeret-jeret kae lho. Ah kae wong I love you ngono kae. kae wong edan kae. Iya, kowe esuk jatahe dadi kaya ngono kae. Tuaku ya, Pak. Barang. Ayo ngadeg ora. Oh, malih to, Pak. Ha iya, kok anggemu ming sinom tok. Lho wis sah kuwi mau durung sading. Duite mono lho diklip weruh aku. 50.000-an telu jajahe. Sik tak goleke ndak dadi perkara. Nah, gitu. Aku soalnya ora seneng karo rombongan kok dadi perkara ki aku ora seneng. Bukan masalah itu, mengko ndak gelo le ngenai piye ne. Ya sik tak golek lagi tak goleki sak. Nah, Kok ora ono ya eketane. Apa? Eketane ora ono. Iya, ono iki apa? Oh, iki apa? Nah, jadi to, bener to? Aku mat nek ro duit kene. Heeh. Oh iki ya matamu ya cetat-cetane. Ya nggo soflan nek ra nggo soflan kok ngaruh aku tindakan kecurangan. Ya, sino mau. Ya. Saiki ana sing nyuwun lali janjine. Ya. Lali janjine. Ya. Nggih. Sik. Lali janjine. Iki sing buri kono weruh apa ora ya? Weruh. Oh, jos tenane. Yes. Perso, Ding, perso. Nggih. Iki semen kabeh iki do mergane apa kowe iki wong blasteran kok pinter nyinden. Ya, blasteran. Heeh, mbokne gembel bapane Jawa. Ya. Kayak dijak Paseno niki kok ngerti nek nyinden marake duwe duit ya. Sing penting duwe duit ya. Jam nyinden wae kok. Lek lemu sekolah dhuwur-dhuwur nganti S2 iki tok nggo ngopo? Nggo nyinden. Loh, iki aku meninggikan derajat sinden. Meninggikan derajat sinden Oh piye? iya, nek nyinden biasane mung yo mas gones-gones. Nah, aku yo nyinden karo dadi motivator ning perusahaan yo wangun ra? Wangun. Wah, jelas. Dadi ra mung 75.000 mundak ngono lho, 7,5 juta. Sinden ki 7,5 juta. Lho ngono kuwi. Ora masalah. Tak sagui ya padake cah tipis ora. Ning karo dilatih diesel. Ya wis mati sike ngono ya. Wis melonyos sik cangkeme. Niki ten pundi Pak niki? Desa Kandangan. Kambak. Pancuran Pekambangan. Kandangan. Pandangan pertama awal. Iya. Cece. Tasakuran Pak Lurah. Oke, selamat nggih Pak Lurah. Mugi-mugi amanah nggih. Amin. Mugi-mugi saged rukun sedaya warganipun nggih. Nggih mboten jotos-jotosan ampun. Mangke nek rewang ya rewang, rasan-rasan nggih. Nggih, apik kuwi. Kudu tok nehi motivasi supaya rukun. Iya. Mergo Pak Lurah ki dadi kepalane seluruh desa. Iya. So, dadi dase desa ki apa? Hei. Awrat. Sik, kowe mau muni apa? Dase desa. Dase desa piye? Kepala sirahipun desa. Menika awrat nggih kedah menyunggi kabeh wong sakmene ki abot ya. Ha iya. Nyunggi sabakaran sate wae abot arep nyunggi wong sakmene. Nah iya. Ning nek kuat ora masalah. Ora kok perkara nyunggi saning gawe tentrem desa, minangka dadi atasane desa aja kok ngunekke ndas desa. Ki atasan. Kowe kepala ki apa? Kepala ki aja tok basake Jawa. Terus nek kepala sekolah ndas sekolah ngono. Ki kepala. Kepala sirah. Kepala ki maksude kepala kuwi nek nggo menungso ndas, ning nek nggo pimpinan ki ora kena tok ndaske, tetep kepala. Tetep kepala. Basa Jawa ki angel. Ya tetep kepala basa Jawa. Tetep kepala, heeh. Ora konsisten. Ora berarti konsisten. Ran
duwe vocabulary ra duwe wong Jawa. Vocabulary. Jarene nek wong Jawa ki akeh, nek tiba ana glebak ana ndlangsar ana kepleset kejlungup kedelah apa lah kuwi le. Maksude nek basa Jawane tiba ki ora mung siji tok. Ana sing gegeblak, kendloso, keplengkang lan sak piturute. Nek kepala tetep kepala. Wah, kan ana mondosamanane, damasanane. Dasanama. Mondosanama. Ne maksude das kuwi ana dasanamane napa? Kepala anu ndas nek kepala ki bahasa Indonesia. Nggih. Ya nek sirah, mestaka. Mestaka. Mestakung. Mestaka. Mestakung semesta mendukung. Heeh. Jon. Angel ngajari cah iki. Aku nganti jane wegah aku wisan. Wegah yo dijak terus kok. Nggih? Wegah yo dijak terus. Kaya ngene jarene jan kudu ngejak sing edan ben laris. Oh iya. Ya lumayan rada setetik. Ngrumasani nek edan bocah saiki. Iya. Biasane dieloni kae sing kesana ngono kae lho. Ki mau tak kira ana ya Pak ora ono. Sapa? Kae sing senengane mencret-cret kae lho. Kae wong I love you ngono kae. Kae wong edan kae. Ya kowe esuk jatahe dadi kaya ngono kae. Tuaku ya, Pak. Ya. Cek. Ayo. Nganggo bawa. Ya. Bawane Pangkur Semarangan. Ya, sing mentit-mentit ora tak ajar kuman wae saiki. Ya, ayo. Mingkar mingkur rengu Aku mbiyen ngejak iki pisanan nek rung iso basa Jawa kisinan terus lho nok. Kewirangan dadak genahke ro bapak-bapak tangga teparone sing duwe hajat. Iya. Upamane ditindali nang Pak Maryanto, mesti dititipke tanggane, transite nang tanggane. Iya. Nang tanggane meneh mergo wonge akeh. Iki cara iso basa ku ya nek nembung Bu, nyuwun ngapunten Bu, ajeng teng buri ajeng ngising. Ngono kok. Aku nganti tratap langsung Bu nyuwun ngapunten nggih nika buku dudu wong Jawa. Mboten napa-napa, mboten napa. Wis tak omongi aja diomongke kuwi iki basa Jawane teng wingking ngono tok wae. Nah ya wingking, tapi masalah iki beda nggon nek ngising ning cerak. Nek ngising cerak nggon sapi, nek adus beda meneh ning nggon cerak dapur. Lah kan yo sing jelas tujuane apa? Ngising, Bu. Ya kan langsung dicaning kandang sapi aku. Ngono. Ngene lho, tata carane wong Jawa ki tembung kuwi ra entuk diucapke sak nggon-nggon. Ora mboten bareng. Mergo kuwi basa kasar. Oke. Ajeng wonten wingking ngene iki ibuke wis dong. Oh berarti wong iki arep pipis utawa arep bebuang. Oh bebuang ya. Nah, utawa kowe nembung ajeng bebucal, Bu. Oh monggo wonten wingking ngono mesti. Oh, bebucal. Heeh. Pak Seno nggih nembe bebucal iki. Bebucal wayang wucal. Piye to maksude kok bebucal wayang? Lah iki ringgit babucal. Wacucal kowe. Iya. Oh, keprok sirahmu modar kowe. Wong kok marahi mumpet suwe-suwe ta. Ya ampun nggih, ampun nesu nggih. Awas iki. Ya iki aku ancek-ancek ya ben gedhok. Kondara gedhok. Dhuwur, Pak. Acek-acek. Lambene ya wis angel kaku soalé. Iya. Wis takon ngekum bendina lho. Takome ning kon lengo mambu dadi kapan. Ayo ora kaku mah. Iya. Malah melar cangkem. Ya.
Terus ngeden terus. Terus. Yo. Wis ketok sirahe. Yo terus. Ketok sirahe aja didudut sike lho. Kok nek dase metu lagi nek rambute tok aja. Ya, luar biasa. Kuat yo, Mak. Kuat wong cilik-cilikane ning Sulawesi ngono gaweane ming. Ya Tarsan. Kira apa-apa karo gandolan. Ya. Sinupa Sinukarta mreh Kretarta pakartining ngelmu kang tumrap ning tanah Jawa agama gemeng aji ya len joget ora kaya biasane nek panggung jembar kuwi begijikan tekan ndi-ndi. Oke, Pak. Ya alon-alon kok ndak nyampluk kacamatane ayu malah. Iya, nyampluk kancane ya, Mak. Lali janjine monggo dipun aturaken yo. Hey! Yeah. Hey! Hey! Sedikit gerakan. Bengawan Solo. Gayemen ya, Mak. Iki salah satu cara no. Panjen kanca-kancaku tak go nek dong dangdutan ngene iki aja kendhat nggone ngirongi ben supaya ketok gayeng. Ya. Dadi wayang iki tanpa musik iki jane ya wis gayeng. Ya. Ya ming ora iso nglebokke lagu-lagu anyar sing ora selaras karo gamelan ning nggon gamelan. Ngono ya, Mak. Iya, ning lagu-lagu ngene iki ya penak dirasake. Ngono ya. Ora kok aku wegah ki, ora kok aku sengit ki, ora. Aku seneng no. Setelanku ning mobil ya musik-musikan, dangdut-dangdutan. Ya. Ning
Aku wis nglakoni nganggo musik taun 95 tekan taun 2000 nek ora kleru. Iya. Ora iso kaya ngene kahanane. Tegese ora iso kaya ngene kahanane. Titenono, engko nek wis rampung musike byuk entek penontone. Iya. Lakone wayang ora digatekke, apa-apane ora digatekke. Monggo pegelarane muspra tanpa guna. Iya. Mula nganggo gamelan Jawa ngene iki nek gelem digumyake gumyak gayeng. Iya. Teruske. Iya. Janjane kowe ning Hati-hati lho nek Kang Slupan. Wah, ya apik no. Engko setane tak kon pindah ning konamu. Jadi setanku padamu no. Meng dentukke setan aku. Monggo aku mbayar dheke bendina lho. Iya. Meng di setan-setan ki ora apa-apa. Ngati-ati anggere kowe menikmati tenan jatilane. Nek kowe Kang Slupan bijik-bijik aja sambat aku. Tapi carane setan kuwi saiki wis bingung arep nang slupi ngendi-ngendi cope akeh. Dadi ya renene kangelan. Jatilan pirang-pirang jarene. Maksudnya piye kuwi? Kan akeh jatilan. Dadi setan iki kakehan job. Jatilan ning kene, jatilan ning kono. Lah arep ning kene kesuwen, ki wayangan dudu jatilan. Dadi ra bakal tekan kene setane. Tenangno pikirmu. Ya bener, nek dipikir-pikir nalar ya no. Iya, saiki jatilan ki saking okehe, mongko setane ming sithik. Dadi setane iki pindah rono, ulang supli kono, kono jatilan pindah rono. Kekeselan setane. Iya. Ngono ya. Wis ben. Ya dang slupi liyane. Gelem apa kowe dang slupi liyane? Apa kuwine? Ayo, Jim. Ya. Ayo mangga. Janjane kowe ning menikmati tenan jogetane nganti merem-merem. Heeh, jan aku seneng nek Elisan joget nganggo merem-merem ngono kuwi. Menjiwai tur dasare ya kayake arep edan tenan kaya. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ki mau Mbak Elisa Orkaros Alaso. Iya. Yo, saiki gendhi
lelagone sing diaturake. Apa ki ana sing nyuwun sambel kemangi. Sambel kemangi sing apik Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Mengko Mbak Tatinku ana sing nyuwun sesideman diaturake. Bu Prastiwi Liwung. Wah iya. Wis ben jadil men tiba saka panggung. Dadi liwung atrebuk. Modar. Nggone rupak banget heeh. Ayo Mbak Ayu, ya diaturake sambel kemangi. Awas kanca-kanca gojekan, kanca-kanca gojekan. Lah apa lho, Pak? Gojekan awake lemu semono nek panggonge hoyak. Iya. Lho, jarene sementen niku sedengan. Endi? Sementen iki sedengan. Sing ngomong sapa? Kula. Oh kuwi kegeden ora. Iya. Lho sing gedhe apane lho? Awake kok lumasaku. Iya. Aja mancing-mancing kanan to. Lah pripun ta? Senengane kok aneh-aneh ora. Iya. Sambel kemangi Mbak Ayu. Ya, diaturake. Sambel kemangi. Ya. Arep langsung ya kena, tok bawani ya kena. Nek bawa apa ana? Gelang alit. Oh iya. Nggih. Dibawani ya. Engko terakhir nangka blonyo. Ya. Sinten niku? Tatin. Ya ora apa-apa ora. Ya, monggo. Iki didol ning tikungan kono ae lho nek ngendi Ambarawa ae lho ana nangka pirang-pirang tulisane. Oh, sing gandul-gandul niku. Sing dideleke nang ngisor, nek sing dhuwur rak duren. Iya. Sing nang ngisor rak tulisane tatin. Nangka. Lah niku akeh banget ya, Pak. Ah iya, semono kae gedhe. Yo. Mambiat mayo. Mambiat mayun paman suarane gending belam miangan nyeram miai nuswan toro arep nyanyi mercon wae ta e. Iki apa, Nok? Iki pancen ciri Banyumas sing ngene iki. Banyuwangi kok Banyumas. Oh iya, Banyuwangi. Banyuwangi ngono kuwi, Nok. Iya. Belambangan, jleng tak ngono kuwi nek cara asline ngono kuwi. Oh iya, ora ngeget-geti ora. Tak kira arep nyaingi mercon. Ya. Banyu wangi rebabe bingung. Rasa tok rebapi kok ya. Kok iki ming tung tak ngono. Rebape arep tampil terus. Iya. Ya men ketok. Mangga. Kelan gunung wetan segara lan kidul alas angker
jaga. Aku mau ya kaget ya padake. Iya. Ora ngerti apa-apa kok mak bler ngono tratap ngono. Do seneng nek aku lara. Iya. Ya ora kok ya. Wes mangkelake. Iya. Kanca-kanca niku ndongake. Ndongake apa? Nggih kesehatane niku. Esuk nek arep makjer ngene aku di ngono. Iki aku kaget tenan e. Wis mayang ki ngrekoso lho. Wis tekan yamin iki wis ngampet nguyuh isih kaget. Ki mau makjer ngono maktrit ngono e. Ya. Kang kaliwat liwat Omong apa? Anu Elisa ki omong ning ra cetha. Dadi mek ngene iki lho. Aku ya muni mengko. lah nek jenengan apa? Aku ora dong Elisa ki ngene iki karepe ngopo? Aku muni mengko. Mosok nang kene aku. Simak ya. Nganu niki Pak. Apa? Bu Prastiwi ulang tahun. Bu Prastiwi iso. Nggih. Wah, ayo engko kon ngliwung engko pokoke. Ngliwung nganti kejek-kejek. Iya. Wah, Bu Prastiwi ulang tahun. Selamat ulang tahun ya, Yu. Ya Mbak Yumu to kae. Mbak Yuku kae ngetutke aku ketajar payang tekan saiki. Tak opahi 20.000 seneng ora jamak-jamak. Biyen. Sprene. Oh. Iya. Ya, selamat ulang tahun. Wes esuk-esuk digerujuk kowe. Ah iya. Juk banyu asa-asa nangkringan ngisor panggung. Ke. Belamyangan belamyangan Ya. Aja. aja takon Tanah India. tanah India Gumel yare. Gumeliaring Taman Sari Nusantara. Ya. Campuran ya, Nok. Campuran piye? Aku seneng banget nek Banyuwangi dicampur dangdut. Ya. Monggo, ya.
tekan gondangdut. Elisa Rotatin kuwatir. Iya. Enak tong dunak ndang dunak. Persemelang nek kesampluk ayo bempere semono. Iya. Lah iya ya, Mak. Sumbere kecekel piye? Sing dadi tuk sumbering perkara wis kecekel. Siwa Ndrawati sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klima Sada mau sejatine dudu Siwa Kresna. Dimas, ya aja gawi-gawi. Nek kawanguran Kanjeng Rama kapireng dening Kanjeng Rama, kowe bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Aku ngerti duwe bukti kok, Kang. Apa ana buktine? Kang. Penjate gorene, Kang. Antar jajan. Iki Yang Turna. Lah ya iki. Iki penjahate. Antarja banteng sak kayang-kayange. Gatot kaca. Eyang. Kenging menapa? Ngantos kados mekaten lambanipun. Ayo ngaku. Ngaku. Iya. Iki lagi aromong. Ora ngaku keplak sirahmu. Wong tuwa ora patut diajeni. Tegel karo putune dhewe. Ngaku. Bisa. Kanjeng Eyang wonten menapa? Apa sing dikandhake Antasena mau bener? Leres kados pundi? Aku sing membok Ratu Ndrawati. Tegesipun Aku sing ngomong nek Abimanyu nyolong pusaka Jamus Klima Sada. ning nyolong menapa mboten? Nyolong. Nyolong apa ora? Ora. Ora, Gatotkaca ora nyolong. Iki suaraku dadi gedhe banget. Buktine iki, Kang. Dados Abimanyu mboten nyidra pusaka. Ora. Kenging menapa Kanjeng Eyang tumindak kados mekaten? Diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Eyang. Kados mekaten lamban panjenengan. Menawi Kanjeng Rama dugi wonten ing Tanjung Anom, Abimanyu dipun pejahi, sinten ingkang jalan? Aku jaluk ngapura. Aja nesu ta Gatotkaca. Mangkel to, Kang? Mangkel. Entuk njotos kok. Entuk ning ra seru-seru. Kowe iki ngapa? Wong aku ning jalan wae ya tak jotosi to. Gatotkaca nek nesu tangane dadi wesi. Aku padha karo dituthuk nganggo kunci Inggris. Plek ngono wae, Kang. Ora mentala aku Dimas. Ora mentala apa? Wong tuwa kaya ngene kok dienggo pedoman, dienggo panutan. Mentala karo putune dhewe kok. Nek cara aku ora wajib disembah, ora wajib di ngabeteni. Polo nek matine ngopo? Ditokke, kanepsane ditokke. Aja nganti mbededeg nang ati ditokke. Nek mbededeg terus plek ngono malah aku ngrekoso. Ditokke, unjal ambekan, hembuskan napas panjang. Waduh. Aduh. Aduh. Piye, Mbak? Pelo aku. Diantem Gatotkaca kaya didedeg nganggo linggis. Kanjeng Rama piye Dimas? Lah ya kuwi, monggo bapak ki nek wis nesu ya ngono kae. Pokoke aku ndek semboyan lho, Kang, sembuyane Jiyadiwi. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, mbuh aku ora weruh lakon sing tak sandang. Wong tuwa iki tak jur-jur. Aku ya ngejur-jur. Wis ben ora dianggep anak Njodipati ora apa-apa. Yen ngono aku ya sagu. Ora dianggep anak Njodipati ora apa-apa, ning males patine Abimanyu saka tangane Kanjeng Rama. Wis, sing arep ngejur-jur Begawan Durna 3. Mbok di blender wae. Terus langsung ngajur, terus dintronro dadekke bakso. Malah cengengel. Aduh, ya nganggo guyon sithik to Antasena. Aku ki ngampet lara tenan. Menungsa kok arep dijor-jor. Mergo sampean pakartine sak ngisoring dalaman kaya ngono. Ora pantes diaji-aji, ora pantes dipundi-pundi. Kang Antarja, piye Dimas? Gendong meneh. Kakang kok tak dawuhi mabur sing banter.
Aja nganti kalah karo bapak. Cegat dalan yen Kanjeng Rama nesu. Aku sing nandingi. Yo ngestoke dawuh Dimas. Mangkah kangro sesumbar lindhu bumi. Lindhu bumi konjengku maludha kuntur ketup. Lumembak penyu kangku mambang. Waduh, mati aku. Aduh, Rama Penemban. Kula rak sampun ngimutaken panjenengan. Sampun ngantos nyagahi dhateng dawuhipun Sinuwun Prabu Ngastina. Menika mbebayani, menika mutha watiri. Nyatanipun Bapa Penemban sak mangke kecepeng dening putra-putra Pandhawa. Dipun kula sura turut margi, nek kula ngewangi tutur ketawur ora ana gunane. Sinuwun Ngastina, bapak kula kecepeng anak-anak Pandhawa nek sampeyan ora mbelani Asatama ngamuk ning Ngastina. Antrah ingkang Puspitarum
Sang Pantara Rati amung cipta pukulun Om Tanono Liwan kaheksi mila katur kang domane Om prasasat regeng ulun sumembah ing Paman Haryo Sengguni kula wonten dawuh nggih sampun wonten Sabtu hari kelenggan Bapa Durna anggenipun nilar negari Ngastina minangkani menawi dados pamodhaipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana anggen kula kepengin nyumurupi para Pandhawa ngatang-atang dados bathang ngantos dinten samangke dereng wonten kabul kawusananipun miturut manggihipun paman Plasa Jenar Bapa Penemban Durna menika pikantuk karya menapa mboten nyawa-nyawa jimat kula nggih menawi paduka ndangu babagan Kakang Penemban Durna anggenipun pikantuk damel menapa mboten saking aturipun ingkang bapa ing kepatihan Kakang Penemban Durna menika nuwun sewu sanes pandhita loro saudon telu saurupan. Kakang Penemban Durna menika sanes pendhita cepethe nanging menika pendhita ingkang kalokeng jagat. Dasaripun kebegan guna kasantikan, guna kanuragan. Mila mboten aneh menawi pertapan Sukalima menika kathah para nalindra-nalindra ingkang manjing dados siswanipun Kakang Penemban Durna. Turta panjenengan emut panjenengan mrisa bilih para Pandhawa menika klebet siswanipun Kakang Penemban Durna boten wonten jamak limalipun ing atasipun murid kok kelangkunganipun ngungkuli dhateng gurunipun menika boten badhe kelampah dados menawi paduka menika ngutus dhateng Kakang Penemban Durna supados damel pejahing para Pandhawa menika sampun trep lan sampun saktraju kaliyan kekiyatanipun Kakang Penemban Durna tegesipun kula saged mesthekaken menawi Pandhawa dinten sak mangke sampun sirna nanging sabab menapa Bapa Durna boten kondur wonten negari Ngastina kula kinten awit saking kabagyanipun Kakang Penemban Durna anggenipun sampun saged mejahi para Pandhawa saha mastuti dhateng dawuh paduka anak Prabu mbok menawi Kakang Penemban Durna langkung rumiyin suka parisuka wonten negari Ngamarta ingkang sampun ketingal kumplang krana tinilar pejah dening para Pandhawa wonten dawuh sampeyan ampun ngenaki hatining ratu sampeyan ampun waton matur ning matura nganggo waton aja ming matur sampeyan supaya iso gawe ayeming nalindra ning saknyatane napa sing mangaturake menika mboten jumbuh kaliyan lakon sing wis kelakon nggih kula nuwun sewu to panjenengan menika nyuwun priksa monggo kula sampun matur menapa wontenipun menawi inggih paduka menika badhe mboten pitados kaliyan ingkang bapa ing Plasa Jenar menapa kula nalika sowan wonten ngarsa padika selaminipun kula menika suwita menapa wonten atur kula ingkang dura kula kinten dereng nate menapa ingkang kula aturaken menika jumbuh kan lampahan ingkang sampun kelampah dados inggih panjenengan pitados kemawon kula ingkang ngiyataken dhateng menapa ingkang sampun dipun lampahi dening Kakang Penemban Durna menawi sakmangke Pandhawa sampun pejah penggalih paduka dipun tentremaken penggalih paduka dipun damel ayem sakmangke nggadhaha pemanggih nek Pandhawa sampun sirna saking lumahing bumi kureping langit
saking astanipun Kakang Penemban Durna ngaten kemawon malah sekeca penggalih paduka nggih. Sringastina Maha Prabu Duryudana alon nangandika Duharining sun Werkudara ten kapareng kene dereng ngantos paripurna sami Mbawacana kasaru pelajaripun Bambang Swatama sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun kula ingkang sowan. Swatama ora tinimbalan sowan teka kowe ngabiyantara wigatine apa? Nggih, wale-wale menapa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana dene kula wantun sumalana ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula Sanata ing Ngastina. Ingkang sekawit kula nderekaken Kanjeng Rama ngestu padha dawuhipun sinuwun Ngastina supados mejahi dhateng para Pandhawa. Namung mugi andadosna ing kaweningan ingkang sekawit Kanjeng Rama Penemban Memba Nata Ndarawati lan sampun saged mlithuk dhateng para Pandhawa sarana api-api damel inggih menika lelampahan bilih pustaka James 5 sadèrèngipun cidra dening Abimanyu malah samangke Werkudara sampun bidhal wonten ing Tanjung Anom badhe mejahi dhateng pun Abimanyu nanging semunipun Kanjeng Rama kilan prayitna Kanjeng Rama anggenipun sesingla nata Ndarawati kadenangan dening pun Antasena Antarja miwah Gatotkaca sinuwun tiyang sepuh kula Kundur ketup lumembak penyu kang kumambang. Oh, lho. Menika sinten? Dipun tepangaken. Kula menika wingking saking negaring Pageralun. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa. Inggih, wigatosipun dipun tepangaken. Kula menika siswa enggal Sukalima. Kula menika siswanipun Begawan Durna. Sasamunipun kula menika suwita wonten ing Sukalima tumunten Begawan Durna paring dawuh kaliyan kula. Benjang dinten ingkang sampun katetepaken kula kadhawan sowan badhe nampi ngelmu saking Sukalima. Inggih dinten menika ingkang dinten katetepaken kula kedah sowan nanging jebul sasamunipun kula prapteng wonten ing Sukalima. Sukalima ketingal suwung. Sareng kula nyuwun priksa cantrik. Aturipun cantrik yen Begawan Durna sowan dhateng negari Ngastina. Malah kula sumusul wonten negari Ngastina. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mangke rumiyin. Kula menika sanes Ratu Ngastina. Lho. Lah nalendranipun sampun mlebet wonten ing kedaton kula menika Patih Ngastina. Patih Sengkuni. Wadah. Patih kondang mbubrake wong omah-omah. Pun monggo anggenipun sami mestani kula semanggaken. Nggih. Lajeng keparengipun kula madosi Bapa Begawan Durna guru kula. Nuwun sewu, nek sampeyan goleki Kakang Penemban Durna sakmangke Penemban Durna badhe pejah. Lho. Kok badhe pejah menika guru kula kok ajeng mboten wonten niku kersanipun pripun? Kakang Penemban Durna menika dipun utus dening Sinun Prabu Ngastina supados mejahi para Pandhawa. Lho, mangke piye? Kok Bapak Penemban Durna menika dipun utus mejahi para Pandhawa? Mergi Pandhawa menika mengsahipun para Kurawa. Kurawa menika mapan wonten negari Ngastina. Bapak Durna sagah amargi piyambakipun menika sampun mukti wonten negari Ngastina lan ngrumaosi dipun paringi derajat pangkat Brana Picis kaliyan Nalindra Ngastina mila dipun dawuhi mejahi para Pandhawa. Kakang Penemban Durna nggih sagah. Lho, mangke piye? Terus Pandhawa niku lupute napa? Apa arja ingkang kawibawan negara Ngastina? Mboten. Kok arep dipateni? Mboten luput, mboten kleru, wose Pandhawa dianggep mungsuh karo wong Kurawa. Lah kok Bapak Durna bidal kon mateni wong ora luput? Nuwun pangapunten, menika sampun pakaryan. Walah dalah. Waduh, nai ngaten getun kula. Getun kula suwita wonten Sukalima. Ing atase pendhita kondang monyor-monyor jagat menika ngantos keberbeken ngumandhangipun Bapak Begawan Durna.
ing atase pendhita, ing atase resi, ing atase brahmana, kon mateni wong tanpa dosa kok mangkat. Lah inggih menika. Mila sakmenika Kakang Durna dipun cepeng dening anak-anak Pandhawa dipun pulasara wonten ing margi-margi. Pun kajenge niku dosane Begawan Durna. Kula gela dadi siswane. Ing atase guru kula kok gelem mateni wong kang tanpa dosa niku padha karo ngubal-ubal pakarti sing ora prayoga. Lah inggih. Mila menapa panjenengan boten ngeman ing atase wis dadekke siswa kok ora ngewangi. Boten sudi. Kula ora arep sudi, ora bakal kula ngewangi Durna. Kula wiwit dina nika mangsekseni metu saka paguron Sukalima. Ora sida dadi siswane Begawan Durna. Weh. Ning sing kula gumuni lho, sampean gumun apa? Anak-anak Pandhawa nika nuwun sewu, mboten nama kula menika adul-adul kula weruh dhewe, nganti kula mlayu lan kula menika ngelus dada. Ngajar Durna ya kena, ngajaro Begawan Durna ning rasa dadak ngembet wong kono-kono. Lho, ngembet pripun? Nutuki Durna kok karo muni ngenten iki. Ayo mati ra kowe Yang Durna. Ayo kandhakno siswamu sing anyar jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene. Tak patenane sisan. Mangripiye? Mangripiye? Sing ngendika ngaten niku sinten? Antasena, Antarja. Wong loro niku ngampleng Durna tiyel. Ayo omonga Wirambana Dewa. Aku nemu kertu siswa anyar. Ana ing sakmu. Jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene, kon ngewangi kowe tak patenane sisan. Wirambana Dewa rupane kaya ngapa? Kon belani karo gurune sing tak ajari iki. Mangriye? Lah kok dadi kula malu disumbari? Ngaten niku kula mboten goro. Wah, dalah. Ora perkara kula belani Begawan Durna. Ning jeneng kula dadi